kopiah, batik, sendal jepit. Semangat toro. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Nah, iso-isone nglakoni. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi. Diperian nggih, Pak. Diperian. Sik. Tembunge nek kan piye? DP. Bapak ngesake sigar. Ngesake sigarmu. Apike piye, Nduk? Diperian. Nggih separah saya. Mungkin malih nggih, Pak. Mungkin lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Hah? Pak sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to? Panjenengan pun Lah gak ada lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Ini malah sak dilunasi iki ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi menggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Iya, Pak. Garing Mas Bayu. Lebih. Pak Lurah to niki. Agemane batik, jin, sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Semangat toro. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Nah, iso-isone nglakoni. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi. Ora gumpun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Elah. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pokoknya yang penting pasti, sehat. Pak. sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet ora masalah. Jeneng untun tek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora duwe untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Tenan iki. Lha iki siji. Ora gingsul. Lha Niat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah kedua. Saking Mbah Lurah pundi? Kula wis kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Tangga kanca wis dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengke jenengan unggahne. Lah niki tapi Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Iki lagi siji. Nah, berarti sik kurang 99.000. nah. Nang sewu dalam dalura. Kerjaan bejoho. Mbah nuwun sewu, Mbah. Mbah bedoh, Mbah Terap. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane ya ngono lho. Entek sak suarane. Patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya.
ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Mbak Teguhan anu niki Mbak. Lah niki Mbak, bedo kali Bang Ngetrep. Ngetrep. Elok. Selalu Bang. Jadi lah. Si sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Sugeng dalu Pak Demang. ini penggemarmu toh? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Bang ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik yo. Nang Bedoho. Bedoho. Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Bang Rekso desa Ngetrep niki. Nggih. Niko tasih kuwatah temang-temang Mas Gareng. Oh, ngoten. Mboten diunggahne sisan, Pak. Niki mawon riyen. Nah, gitu. Oh, ngoten. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Bang Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa? Nembang napa? Anu. Nggih, Bang Ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualat. Nggih. Kok Bang? Lori ing gumun. Nah napa? Nyongko-nyongko saged pamrih kalian penyanyi kondang Tambah umur. Nah. Nyongko-nyongko saking Mas Bayu. Nah. Ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Mumpung kepanggih jenengan sawer. Kula malah disawer kula Mbak Niken ku kandel kula tipis ya. Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih. Nggih. Ngersake lakon apa? Lestari mawon nggih. Nggih. Iki Lestari niku kula ningali di YouTube Mbak Niken iku naik buatan selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Lestari mawon. Nggih, mumpung wonten arjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kan nebut napa nebut nikah kitab. Nggih. Oh, ngrepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Lestari. Balungane melu.
Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Tengah mawon, tengah mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar biasa. Nggih. Acarku lho kuwi iki. Iya, Pantesan yen mau ning kono teko le Mbak niki enten pundi, Mas? Lah. Kalau aku. Oh, tengok weekend. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. Iwan Sigar, Pak. Oh, nggih, Diperian nggih, Pak. Diperian. Sek. Tebonge ini kan piye? DP. Bapak ngesake sigar. Ngesake sigarmu. Apike piye, Nduk? Diperian. Nggih separuh sik, mungkin malih nggih, Pak. Engko lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, Oh. jenengan dereng malah wis Lah. nyanyi. Yo ta iki kek. Piye? Hah? Aduh. Kayak demangku Hah? demangmu sangu lah. Demangku sangu ora iki. Hah? Pak, sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to, Pak? Dan jenengan pun Lah yo sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Ini malah sak dilunasi niku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Wong Kiris bisa to kiris. Kiris. Nah, wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo, Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa, Pak? Ayo, manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Kira apa, Pak? Derek. Ya, derek. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar toh, yuk.